wayaning kan sasi yata nalindra smeti dian hang rasuk kapraban yudha masmane renggeng busana wimbuh ing warna raspati wimbuhing warna raspati sangkep kapraban yudha sirna kamanungsanira Iwa Bapa Penemban dereng dangu sarawipun jinggantika Bapa Penemban ing pertapan Sogalima pinarak pasewakan kula ngaturaken segahan panakrami perbaiki kunjuk ngarsanipun jinggantika Bapa Durna. Kula nulinggih sinuwun sampun kula tampi lulus Raharja sowan kula niskala. Namung pangestu saking pun Bapa kula kunjuk wonten ngarsanipun Madukana Prabu Kurupati kawula nulinggih. Nggih Bapa Penemban. Sampun kula tampi dipun praigit wangunipun pinarak lelenggahan Bapa Durna. Katingal sampun prayogi Kanjeng Sinuwun ingkang Bapa pinarak wonten ing pasewakanaken negari Ngastina kawula nuwun nulinggih. Kakang Narpati Basukarna wonten timbrang dawuh Yayi. Miji dhateng ngraka paduka kula pun Basukarna. Mugi dipun praigit wangunipun pinarak lenggah Kakang Narpati ngawungga. Yayi. Katingal sampun prayogi ingkang raka kula pun Basukarna pinarak wonten ing sasana pasewakan negari Ngastina kawula nuwun. Mengko Paman Pati. Maradyaki prayoga nudihin paman. Ingsun bakal wan pangandikan kulawan Bapa Penemban ing Sogalima paman. Paman Harya Sangguni. Kawula nulinggih seniki ngestaken dawuh sinuwun. Namung sumangga ing karsa ingkang paman pun kepatihan nderek widhangetaken sasaning pasewakan. Paman Pati iya. Bapa Durna. Kula wonten ing dawuh asap riwe seleh rasa weninging cipta. Kepareng jinggantika Bapa monggo kula kandhi wawan pangandikan menggah wigata sing pahamban dinten punika. Kula inggih ngestaken dawuh Kanjeng Sinuwun. Bremara reh mangus woh amung ambrengeng. Kadi karunaning kas wasih
malatkum ri sang gondo wastrat mojo leng lalu angu lati surya mangrangsa ing wayah kumyus hamara wayan Bapa Durna, kula wonten mangadhawuh wedha sakmangke para kadang kula Pandhawa wimbuh candra mundhak taun saya asma Kuncara Jayeng Bawana nalika mentas babat wana marta ngantos boyongan Puntadewa wonten garing Ngamarta saya dangu saya katon Kuncara asmaning Pandhawa katitik sandung jegluk kabeh alok Pandhawa ngendi papan panggonan sing dirembug mung Pandhawa wiwit Puntadewa Werkudara Janaka kelawan kembar kabeh padha duwe petingan dewi-dewi nganti Kuncara asmarum ngebaki marang saindenging bawana satemah Duryudana kaya kasilep dening jenenging Pandhawa kelawan sedulure tekan anak-anake beda kelawan Kurawa bapa Durna kados pundi teka makaten kawontenanipun ing atase negara Ngamarta negara cilik parandene saiki dadi gedhe kasinungan gemah ripah loh jinawi kerta kelawan raharja beda kelawan negara Ngastina saya gedhe saya surem perbawani panyayah kaya jati aking panguwasaning Prabu Kurwadi teka epeh kelawan Pandhawa mung negara cilik semono kuncarane menika Bapa Penemban anggen kula dados wigatos wonten ing pahemban sakmangke Bapa Durna. Oh, lole semua ranti duk nang dungkul wana dadi alas. Ala degrek cepet kawela. Pret gantel buntute telu lamun pinandeng kok saya ayu. Pret gantel buntute 5 saya pinandeng saya suwe mundhak tresna. Pret gantel tanpa buntut lamun pinandeng saya suwe yen wis jodoh dadi katut. Anak Prabu Duryudana wonten dawuh Purwa Madyawasana menapa ingkang dados dawuh paduka kula pun bapa ing pertapan Sokalima sampun saged ndodho nggih wigatos paheman ing ratri punika. Bapa Penemban inggih. Nuwun sewu nggih. Janjanipun manut saking pangraos kula, Kurawa mboten badhe wonten ing nandingi. Sepisan negara Ngastina menika negari ageng. Dumadi pinten-pinten ewu pulo. Dumadi mboten namung sak golongan, namung perang-perangan golongan. Namung kenging menapa ing atasing Ngastina gedhe kok kalah Kuncara kaliyan negari Ngamarta. Lah monggo dipun taliti nggih.
Monggo sami dipun taliti rangkung rumiyin ampun nganti padha nyalake siji kelawan sijine. Sampun boten jamaning luputke pamarentah, boten jamaning luputke dhateng negara. Niki jamane kabeh kudu nyambut gawe gotong royong. Apa ta sabab? Nganti Ngastina kasilep dening negari Ngamarta. Nggo dipun tuladha Pandhawa cacah 5 ning kok sami nampi Kuncara Asmara sedaya. Benten kaliyan Ngastina. Ing atase Kurawa cacah 100. Parandene dipun printingi ingkang asmara setunggal mawon boten genep. Kakang Robaya, Apa? apa to sebabe kok Ngastina nganti kasilep dening Ngamarta? Apa to sababe kok nganti dina iki Kurawa padha kalah Prabawa kelawan Pandhawa? Nah, mula di neng kene iki kewajibane awake dhewe padha naliti marang diri pribadi aja gampang ngluputke ing liyan. Saiki wis dudu jamane ngluputke liyan, saiki dudu jamane ngelek-elek ing liyan. Kuwi wis kuna. Wis ora mutu. Neng jamane saiki padha goleki marang diri pribadine dhewe-dhewe. Sadurunge ngluputke marang wong liya, golek ana lupute diri pribadimu dhewe kurang kepriye anggone anata marang kapribaden. Sabab nata kapribaden kuwi luwih angel timbang nata wong liya. Nek nata pribadi wis lulus mengko lagi nata wong liya, aja nata wong liya dhisik nek durung pribadine durung bener. Iya, Kakang terus kepiye? Anak Prabu, monggo kula kanthi naliti sebabe menapa Pandhawa sami kagungan Kuncara Asmarum. Rak wonten maugranipun piyambak-piyambak nggih. Janturaning dalang sampun nyebataken sipating ratu gadah pambegan inggih menika ingkang dipun wastani Tanuhita, Darmahita, Sarahita ingkang wekasan inggih punika sampun kaluka. Menapa to sababe dipun wastani Tanuhita? Tegese kang bisa nenarik marang katentremaning ati. Mula dadi ratu sakniki ora kena deksura, kudu luwih andhap lan asor, luruh ing pangandikan, lirih ing pangandikan, ora demen anyaruwe dhateng para sentana lan abdi. Lah menika ora diangel lho nggih. Mongko sampun wonten watingipun Tanuhita. Tegese bisa nenarik marang katentremaning ati. Sadurunge narik tentrem ati wong liya, atine luwih dhisik pribadi kudu ditata. Dadi ratu nek atine ora tentrem niku marai kawula klebet andane mboten saged tentrem lan tumata. Lah niki bedane jaman sakniki dadi ratu. Ingkang angka kalih inggih menika Darmahita. Pangrihira marang para sentana abdi sarta kawulanira ingkang kulawan makarti kanthi merak ati supayane para sentana abdi sarta kawulanira padha sumusup datanpa sangsaya. Lah menika nggih. Ratu sakniki mboten ngereh dhateng endahan. Juragan namung mboten ngereh kaliyan batur, mboten niki mboten jamane. Darmahita pangrihira marang para sentana abdi sarta kawulanira ingkang kelawan merak ati, kudu ingkang manis dhateng manah. Aja nganti gampang kuciwa kelawan gelo. Lah menika nggih. Sanadyan to menika namung batur, mongko wonten pitutur batur pangembating tutur pangembating ngatur. Mengkono Kakang Robaya. Iya Di. Mula yen karo andhan utawa karo anak buah aja sereng aja ngresah-gresula. Ngono wae sok kala mangsane ijik sulaya. Lah iki. Mula kudu prayitna ngati-ati. Kudu jaga ing antaraning rasa jijik lan sijine. Nek karo andhan dielingke nganggo tembung sing kepenak digugu apa ora. Kaping pindho dielingke nganggo swara sing prayoga. Gelem apa ora? Genep kaping telu ora sandadak kok aneka-aneka. Diparingi pepeling kang wekasan wujuding surat utawa nawala ingkang titegas tak apa asma dening sang nata mau. Mung karek mundur apa diundurke rak ngono to, Di?
Iya Kakang Rubaya. Mula rasa dadak perlu kok nganggo swara, apa meneh nganggo derdah, gersah lan gersula. Iki dudu wayahe kaya ngono wis rampung, wis biyen-biyen. Saiki nganggo memanuhara, memanis ing pangandika, ora gawe derdah lan sula ya. Petung kuwi kanggo petung digoleki mesti ana lan rampung kuwi petung. Iya Kakang menemben. Ingkang kaping 3 anak Prabu, tumraping para wadyanira bisa nganggo ambek samahita. Lah menika nggih. Samahita lire olah tata krama anglungguhi treping pepangkatane. Amarga yen rineksa pranatane wau minangka dadi tetali amrih widadaning praja, sangkepe bisa padha lebda marang kridaning peperangan. Lah menika. Samahita menika angel lho, nggih. Mila kedang ngundhaken tata krama anglungguhi traping pepangkatan. Oh, iki aku ngadhep karo sapa? Lah niki sing penting nggih tata krama niki. Tata krama manut ngendikanipun Pak Anom Surata ngedohken ten Panyendhu. Sapa sing sugih tata krama bakal wibawa pepangkatane, wibawa anggone nyekel panguwasane, wibawa dadi umate Gusti Allah. Nek nek tanpa tata krama aji godhong jati aking, ayuwa kinaya ngapa? Nek senengane ngrebuti bojone wong niku nggih mboten duwe tata krama. Bagus kinaya ngapa? Nek kulino ndemeni bojone wong niku ya ora tata krama. Pun kula napa matur maun wantah napa wontene? Lho lek dadi ratu, rat niku jagat niku tuhuku niku kukuh. Sapa sing wis dadi ratu dadi atu-adan tumraping kawula sak jagat. Mula dadi ratu kudu luwih prayitna, aja dadi ratu kok malah nyimpeni wanita-wanita teku negara-negara liya. Niku nek niku isa ditindakake dadi widadaning praja, tegese raja bakal manggih rahayu, negarane bakal tata titi tentrem kelawan karaharjan. Sing arep tentrem wae piye wong ratune ora tentrem. Lho niku. Sing arep tentrem para sentana abdi kados pundi wong nyatane juragane ya ora tentrem lah niku. Mung manut lokone. Ning nggih mangatos-atos, ketoke nggih rombongan iki ireng kabeh, ketoke ning rong karuan nek ati niki manunggal ireng dereng karuan. Seragam ketoke njaba wah ireng, jarike padha, mite padha. Ning jerone mit niku beda-beda. Enten sing lega legawa, enten sing util, enten sing ikhlas, enten sing ora. Enten sing medok, enten sing ora. Nggih. Niku tembung Samahita. Ingkang pungkasan Saraita. Lah menika nggih. Saraita tegese sengsem olah lelungit miwah wajib amengeti bratane nata binethara. Kados dene simbolipun Sri Bathara Kresna. Mila nata niku kudu esah wibawa. Luwih praitna ngati-ati sengsem olah lelungit supaya wibawa ora kokean omong tanpa buktine niku malah mboten wonten wibawane. Omonge sithik ning mentes ora perlu janji ning bukti. Pun mang titeni. Kawula sakniki wis padha pinter. Ora iso diapusi, ora iso dijanjeni, meneng ora sandadak kok kan swara ning bukti nyata. Lho niku. Menika nggih. Napa malih anak Prabu Duryudana daca Nalendra Gung Binethara. Labeting nata pandhita perbawane anartani ayem saisining bawana. Sumusupe semuasih dene kang ditindakake. Inggih menika sama beda dana denda. Jane pun cetha paugeraning ratu sakniki niku pun cetha. Ning niki arang-arang ditindakke, merga mung diucape nggon jejer tok ora dionceki. Ambek ing ratu Tanuhita, Darmahita, Samahita, Saraita ning ora dijlentrehke, sing ngerti sinten? Ora diterangke sing mudheng sapa. Mergo angel disinau ngeten iki kudu sinau. Ora gur edan turun mawon.
ora mung mendem wedokan mawon. Nggih. Sama beda dana dendha niki nggih paugeraning ratu sing ditinggalke. Menawa asih aja nganti kawis tara, ing laine dipadha wae. Lho niku. Ratu kaliyan anggota dewan niku sami. Sanadyan to asih karo liyane ning aja ngantek ketara, kudu imbang kudu padha. Nulato kados dene Pak Haji Yatno niki. Pawes sapa-sapa ora dadak umuk neka-neka, sanadyan to kesithik ora nek wong ngerti mergo ora tau tawa. Nah, beda kalih rombongan kula niki. Wah, ageng kekeki kaos siji kok cerewet. Nggih. Beda tumrap pranataning kahanan. Parmataing karya ayu nganti warsa. Kang agal miwah kang alus, saringen ya kongsi klera-kleru lan iki. Sipating ratu kudu nyaring pawarta aja gampang gugon tuhon napa palapuran sing ABS. Tegese asal bapak senang niki pun mboten jamane. Ora sandadak goleki rai ning ngarepe juragane sok alim. Mergo rombongan kula nggih cek gunake kaya ngoten nggih enten jian. Bocahe nggih melu. Nabuh. Wah, ketane ngarepan. Waduh inggih sendika dawuh. Dawuh napa bose ning mburine nyiliti nggih enten ngoten niku. Bocahe melu ning mboten kula dumuk, mergo niki disoting. Bakale disiarke TV melih. Pekewuh mengke ndakan bocahe. Bocahe melu. Melu. Rambute gondrong. Dikucir. Dipangan we kurang kok gandrung penyanyi. Uripe delak-delak kok. Sajak lok isem mugih. Angger ketemu penyanyi ditawani, kowe njuk apa? Oh, alah loroe golek saweran nggo tombo kok arep ngujo penyanyi. Iya Kakang Mremban. Trapek kang sinebut dana, mila sipating ratu guluk tutu delem dana dateng sinten kewala ora pilih kasih, ndek ben milih apa ora niku kudu ditrapke. Yen ngadili datang po pamrih, ora kena mban cindhe mban sinadan, ora perkara kuwi lawas karo anyar. Anyara nek temen tekon tememen temenan nyambut gawe kudu dijak. Lawasa nek mung leda-lede ora tau latihan. Gaweane mung glenak-glenik. Jur BBM-an karo sinden mawon. Nek perlu niku dipecat mawon niku ngoten niku. Nggih. Dene kang den arani dendha niku tumraping pamidosa anuhani anggering praja. Hayo nganti pilih kasih. Sanadyan to sentana praja, yen luput karo negara kudu dihukum. Ingkang satimbang kali keluputane. Nadyan to pidak pejaraan ketok labuh dhateng negara, wajar dipun paringi bebungah. Nggih. Amung sareh ning wewengkon praja, iku jembar tebane ngger ngestina mrika jembar. Langka bisane nyumruping sawiji-wiji. Marangane pangarepaning sama beda menawa amrih ayuwaning praja, ayuwang ngitung kadang warga kabeh wae rengkuwen padha kados kula warga anak Prabu. Bapak Durna. Nuwun kula. Purwa Madiwasana kula sampun midhanget pangandikan nika Bapak Durna. Kula linggih. Namung kados pundi syarate supados para kadang Pandhawa sampun ngantos sanget-sanget kuncaranipun kaangkao bilih ngamarta kekuatanipun namung dumunung wonten Werkudara. Mila saged mboten saged kados pundi Bapak Durna menika aningkung dhateng Werkudara ngilangi dhateng kekuataning Pandhawa. Aku sarujuk Kakang Mremban. Ora perlu akeh-akeh sing ngendikake ning piye Kakang Rubayong ngurangi marang kekuataning Pandhawa lumantar si Werkudara mau. Dedep tidem rebawaning ratri Sasadara wis manjer kawuryan.
tanku jiwa memanise angklaning cakrawala manggap srinateng dalu sinewaka sangyaning dasih winulat ngalangut parandene paksa kebegan ong remeng remu sara tinjuang pratangga pati imawan seta nawengi angganing haltoko manampa umiring